Halo Lur, iya Lur, tumben-tumbenan kau telepon aku. Nanti bro, ngomong penting. Iya? Apa? Bunting? Penting. Oh penting, oh. Iya. Nang marah saiki. Aku nang omah. Aku nulis saiki ya. Ya wis, rene wae aku. Oke, gas saiki. Yo. Sih. Kamu ngopo iki bentuk? Alhamdulillahirabbil alamin. Allah, dagangan tak kabeh rezekine lancar. Aduh. Katok motrak. Skuru tenan mo iki. Iyo, aduh. Singkir ada motor. Kok bau ini? Wah, ketutupan lodong tak aku tuh. Aduh, astagfirullah. Nah musibah apa ki mau? Rewelan aku ya. Aduh. Apa tuh? Bukan sewu. Kamu tak boleh sewu. Kunjuli lah. Duduk, siapa ya? Ge. Ya, tak apa. Bos. Aku wong biasa kok. Piye? Kangen ya, Bos. Aduh. Kok pelet-pelet tuh ngono to mah. Kan wae, langsung ngamburi ngobrol-ngobrol. Nggih, Oke. Mlebu. Nah, iki sak rupa-rupane ya dipangan. Karena ngene mbakne yo ngendi kok ngono. Apa itu, Bos? Ya pangan ya. Roti. Nah, enak aja. Pangan. Enak toh? Jajan pasar kuwi. Aku mau kuwi kosong duwe. Kapan? Nah, cerita sih mau. Aku yuk tangi ngono. Yuk ono dodok kowe tak mau. Oh, ada tiba, Bos. Roti bolong. Wonten kok ngono kono lido. Oh. Saking enak. Waktu itu kemudian rasanya Rasanya enak lagi. nyelupi barang. Lah, aku ngerti maksudmu. Apa? Ya. Oke. Kopi. Ini yo aja dimuni yo. Yang setengah. Banyune entek ketiga. Lek iki. Beda lah rasanya kopi biar karo saiki. Bedane? Ya bedane biar tetep aja kalau gula mungkin. Oh. Ora, iki jajan iki kowe iki dene karo piye? Kangen, Bos.
Kangen. Kangen lah kangen. Tenan nih kangen karo aku. Oh, Udah putih, udah ganteng ya. Ini dia dah. aduh, wes ora sapa ngono. Aduh. Mata dicuriga karo kowe iki wae iki. Jadi apa terus? Oh, san anu kowe LGBT. Iya, Mas. Iya. Lah. Butuh aku ya ana butuh, aku ngurip kok ora ana butuh piye Oh, to. tambah juragan. Juragan opo? Aku mung wong biasa kok. Jadi duit bagus. Apa? Jadi duit. Sing duit. Iya. Mana kaya opo? Yo urip yo ora butuh wong masa apa. Oh, lah janjane iki lho ora iki. Yo nek ana yang tak ada yo biasane kaya ono lah. 1 juta. Kuwi duit kabeh. Yo iya. Ora karo bodho. Yo. Ya tak. Yo ono juragan ora. Ngono kuwi. Kita jebuk yo. Sik. Ki ono Wah, bener apa di tengok? 1 juta. Ji, lo, tu, pat, mo, tem, tu, wolu, songo, 10. Netane ke kabeh aku sesuk jajan nggo apa ya? Allah, simpenan wis diopeh. Ojo, 100 wae. Ah, terus kok kabeh berlebih. Lho kok ya ojo lah aku ki sesuk tak lunga. Oh, ditenang berangkas diopeh sampean iki. Ojo. Jadi Ah, enggak, Pak. Alah. ya, jangan sakit aku nyuruh sakit. Sakit ini, aku bantu. Kayak tuku mini. Alah, ya wis. Iya, Yo. kowe kuwi 950. Yo tak hitung lah ya, Mas. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Nah, Udah wis. uang wes. Kapan kita balik? Yo sedepat jalan orang tak balik. Ora Ora susu nang iki. Iya, to susu mana piro? Yo, pernah seminggu meneh. Seminggu meneh. Aku cicilan. Oh, seminggu meneh yo ono murah santai itu. Kadang aku perlu nek iki ya ada tidak balik lah. Ya Mas Mas. dulu. Itu teman bahasa lain itu ya harus balik iki kepiye? Nah, kan aku nenek perlu nek iki. Oh, lah. selak ditunggu. Belum kita ya balik. Orang ngobrol sih. Harus buat tenang loh. Aku enggak kayak duit nek duit mana. Oh, ya wes, ya wes. tak paling Siap. Alah, gak ngono. Oh, iki pas lho. sampai yang ini main. Aku nang kene. Aku ingat ditarannya Mas. Saya baca. Sebentar iki. Selalu lho, Bos. Oh, alah. Ndok ki malah nandi yo. Janjine iki wingi. Ning malah saiki urung teko dene. Duh, Cak. Korban janji nek iki jenenge. Dong. Nanti kowe, Dong. Dong, mah meneng wae. Dong. Oh, ngono. Jaluk kon marani kowe, Dong. Siap tak parani. Entek ono. Tak parani kowe lho, Dong. Tak rampung kayak sikit nyo. Oh, parani kowe. Wah, cepet temen yo. Terus pane yo ora ono. Kek lumo iki mangan wong iki. Aduh. Bundet iki.
Dong. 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 Welah. Tunggu tenan iki wong iki. Bang bayi. Budet nek iki. Sontoloyo wong iki. Iya ya. Oh, jal tak tipune wae. Halo, Nanti. Salah. Kowe Sri? Aduh, ngapunten. Oh, melu ya. Halo. Lendong. Nah, iki nomor iki. Ih. Lah, masa aktif nomornya. Iya iki. Belum penganan dia aku ya. Dong. Aku butuh iki. Asik, aman. Kok siaran tak kancili. Tapi piye ki medun iki? Enggak lah. Iya iki. Duh. Darane.